Mikirno utang ya ora tek utang tok ngopo. Utang tok ae. Oh, gak utang gak semangat le. Iya. Apa iki? Tolong dalam mau pianku. Sing sekolah iki jane sapa sih? Bapak iya aku. Ndeh. Sekolah kuno kok iso kene sing garap. Imang iya melok apa Pak? Kalau apa ndasmu kan? Karo wong pikiran sumpek kene. Salah. Apa-apa ya tadi? Ajaran apa iki? Bahasa Jawa. Jawa. Sama ada kisah bahasa Jawa. Dua anak siji, goblok. Podo ae. Senarane bapakne goblok iki cek gak melok kaya bapakne goblok ngono lho. Anake iku cek pinter pisan, makane tak sekolah nang kono iki. Ya gak apa-apa Pak. Sampai ada goblok kok anak ada goblok. Astagfirullah. Jane bahasa Jawa ya. Anak jaran apa ya? Anak jaran isi cilik. Jaran cilik ya, ngono ya. Goblok. Anak gajah. Bleduk ngono akan mikir goblok jadi tepat. Bleduk gak sing ndek embong ngono ku ta. Ngawur. Biasanya gajah cilik. Bleduk. Lah sing ndek embong iku. Bleduk ya Allah. Rek. Ya gajah cilik lah anak gajah. Kita ini goblokan berapa nih Bang anaknya yo? Gajah cilik. Iki anake tekek. Oh cecek. Yo, anake tekek cecek. Ayo pusing sampean jare pinter. Bapaknya iki tambah goblok. Yen sekolah iki masih leren. Makanya awakmu tak sekolahno iki cek pinter ora tambah PR pelajaran di omah. Pak, aku meneh kok kudu sekolah. Kon iki garo ah. Saiki sik usume kapit. Kopi, Pak. Cek ngengkel sekolah kopi hitam. Yo kopi. Tak wis ae. Dewe. Kon ben. Jane kon iki sekolah ini niat ta ora sih? 15 tahun iki ora lulus sih sekolah cak opo kon iki? Lah aku dilulusno gak gelem kok. Rapo Astagfirullah. lulus ora gelem sekolah sampai 15 tahun iki lho. Gak apa-apa ta, Pak. Aku seneng gurune yo. Jane kon iki niat sekolah ta? Niat seneng gurune sih. Niat seneng gurune. Gurune kaya apa sih? Mai, Pak. Tak abine mari iki wis. Dapur aku. Dabelan. Wis kono turu kono kan. Pelajaran wis mari. Terima kasih ya.